Kowe moro-moro kok ngejaki kono ki abiyangmu apa piye? Danyange ketoprak ya iki lho. Piye? Danyange ketoprak Sulastri iki. Lho ki mang moro mungguri marani aku njaluk kunciran bereng lho, Pak. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya, Pak. Awake metu ditabohi orek-orek. Orek-orek. Tur nganggo gong ana hurufe. Hurufe napa wae, Pak? G O N G. G Gusti. Nggih. O ora N nate G goroh. Gusti ora nate goroh malah umate sing goroh. Sampean yo pinter jebule, Pak. Lho, kowe iki piye? Iki saya meneh bersih desa utawa sedekah bumi. Sedekah bumi desa Regonang. Regonang. Heeh. Dekah bumi, dekah Bantolo, dekah lemah, sedekah Siti. Diracut kabeh. Dadi ana sekawan mau, Pak ya. Iya, sedekah bumi ngrayani tanah sing manggone ning nggone Tegalan. Ditanduri tebu, palawija, iso semi. Mulange dijenakno sedekah bumi. Sedekah lemah ngrayani tanah sing manggone ning nggone kampung. Di alem-alem diratakno arep dicebloki omah. Mulai jenakno sedekah lemah. Bantolo ngrayani tanah sing manggone ning ratan ditraban ora dibangun ala. Ning ratan kene di rono wis dicor. Cor. Sebelah kono yo lorong dicor. Cor. Tak delok lho. Terus jalan sepeda dicor. Sae. Dalan mobil dicor. Dicor. Nek iso wong kene tak kandhani. Apa, Pak? Dalan bocah kudu dicor. Sampeyan ki sing enek to. Dalan bocah kok dicor sampeyan. Bocah sekolahane esuk iku lho. Dalan ngono to. Dalane alus ora pepet-pepetan. Lah sampeyan dalan bocah dicor apane? Oh, ngawur Mulange dongakno wong Regonang kene mangan marek nyandang utoh. Ado blene panjang kaya swane. Amin. Bagian tani subur tandurane. Amin. Bagian dagang sayur kangkung muga-muga ndang tek laris. Amin. Sing bagian pegawe mundak bayarane. Amin. Parasi sepeda akeh ban bledos. Sampeyan tungane yo elek kok. Nek ra abono ban bledos digarap apa? Lha maksudnya ganti ban aja ban bledos ngesake sing motor di sepeda to. Ngono ya. Dadi sampeyan apal warga desa Renggonang kene. Masyaallah, ketoprak iki lho. Pripun? Jajane penuh kok. Wah, luar biasa to. Desa Renggonang masak tenan. Masake enak-enak to, Pak? Bugis sak bugis iki kaya cat tembok. Sampai sepenak to. Lho kok cat tembok piye to sampeyan? Ana abang. Ana ijo, ana kuning. Ora kaya kowe. Aku nggih nae mampir ning nggonem. Nggih, disugoi apa? Bugise bojom. Oh, lambemu. Kok bugise bojoku piye to sampean ki? Rupane wireng ana rambute. Ki maksude bojoku lagi ajar gawe bugis no, Pak. Tak takoki lho. Bugise kok ireng, Mbak? Ketane ireng. Lah kok ana rambute maune oleh nyelepno kutah, ora tak tapeni katutan rambut dedeg ora rambut. Waalaikumsalam. Ki sapa nek? Ki balang kok liwat. Iya, iya. Kok bangetan jare Ibu Sandine iki. Ibu Sandine jare. Tambung bereng. Iya, iya. Aku iki kancamu ora mbocak salaman, karepmu piye? Menjaluk salaman. Iya. Piye njaluk? Iya, kudune kancane dijak salaman to. Oke, baik ayo, salaman. Aku maksude tanganku mbok kon piye ngono lho. Ngene lho jebobok. Jebebek. Jenenge salaman niku yo jebobok ora enek salaman yo bener. Nah, ya. Salaman ya. Ya, ya. Aduh. Semane cah iki. Kalau ayam Ape buangko cah iki. Dah. Saya bocah dagang galak men to Pak iki, Pak. Piye? Wong ndi lho iki? Belajare jaluk salaman. Salaman ora ngono. Lah piye? Salaman iku ya sing apik, sing halus ngono lho. Lah salaman contone Amet sewu, Pak. Lah. Assalamualaikum. Apike iku salaman nek nutul ngene lho. Piye, Pak? Ngene. Contoh, Pak. Tanganmu jebebek lah. Piye kabare? Sae. Lho salaman. Salaman ndulit iki lho. Ora apa-apa. Keluargamu selamat. Selamat. Alhamdulillah. Apa?
Aku mbok keidul le. Lah kowe ndulit ngene ndak ono, salaman ndulit iku. Ilatem kaya ilat boyo kaya. Ancene. Ya. Awake dhewe matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Oh iya. Kalih warga Rengginang sampun nimbali ketoprak Cakrawidaya. Renggonang. Renggonang. Kok Rengginang? Rengginang gak yo panganan. Desa Renggonang sampun nimbali ketoprak Cakrawidaya. Kok mloyam iki kene lho. Oh, Piye le? wong tuwa iki ning tengah kene lho. Wong tuwa totonane angel pepe Yo lali. Aku ku nek ndagel pripun? aku kudu nyembah sik kok iki mang lali. Mire Tri, tak nyembah Tri. Yen ora ditekek ngono lho. Kowe nyembah apa ora? Ora. Kowe gak? Awake dhewe ndonga semar kuwasa mugi-mugi warga Renggonang mriki para selamat seger waras nggih Pak. Iya. Amin amin. Wong kene tak gunggung apik. Gunggung apik to Pak? Wah, apik tenan. Lah kok ngono? Kandhani kok. Apa? Mulange aku mang kandha ngono to. Heeh. Perkara jajan bugis to. Jajan bugis. Tape sak tape wong kene nek ngimbu sedina sewengi wis legi kok. Wah, Lho tenan to. Minimal dino suwengi legi. Bojom nek ngimbu paling 4 dina, 5 dina, 6 dina. Lho ndek patang dina mandi. Wong kene sedina sewengi wis legi kok. Lah kok iso? Tak takoki. Tapene kok legine ngeten oleh ngimbu pinten dinten. Sedina sewengi Mas Ceblong kok saged ngimbune Kemis Kliwon Jumahe wis legi. Oh. Ya Iya ya kuwi ya bener to Pak. Wis legi ya. Dagelan kok koclok ngene to sampean iki. Sayange siji. Apa? Ki meng kan ana to berkat. Iya. Aku kan lagi teko mangan madang. Iya. Walah mine walah wasin. Ora ana minasi Sumpah wasin sih tak pangan mau. Paling kliwat lho Dik, paling. Paling penyakit apa piye? Ora. Lah kok masin, aku sedengan kanggo aku. Kowe sedengan? Sedengan. Kowe ya sedengan? Sedengan no. Lah aku Lho, kok kene anak wasin masalahane dhewe. kok. Mosok uyahe ora katut keulek. Yo gak menawa kowe wedi asin mergo ndek penyakit. Penyakit apa? Uyuh legi. Ludira inggil. Nek to libro iki sampean enek-enek. Menawa kok iso Sampean ngetos nyambak to Pak nggih. Nagasarine Pripun? Pripun? Jelas. Enak. Walah, jelas kowe enak. oleh nggih mbok pirang dina atose kok. Lah iya, boki. Sampeyan nglulu apa trae piye? Aku tiba sing atos menawa glepunge. Lho aku yo ora kok Aku yo empuk mau gedange piring yo inu. Manis inu. Walah gedange sak mene lho. Gedang dhewe kono kok. Asemane kok iso. Ono gedang sak mono gak enak. Tapi nggih luar biasa nggih Pak nggih. Oh iya. Warga Renggonang mriki nimbali ketoprak Cakrawidaya sambutane mau yo luar biasa. Luar biasa. Kula kalih recange kula wau. Oh niki dagelane. Oh monggo pinarak. Oh dagelane kok ganteng-ganteng. Barang sampean piye mau sampean? Nek wong wedok ya ayu. Ayu no. Nek wong lanang ganteng. Ganteng. Ono. Kok mati kuwi diomongi wah dagelane kok ganteng-ganteng. Lho barang sing sitok wae wong tuwa ngomong lho dagelane sitoke kok tuwek. Sapa? Yo ora ero mau. Wong tuwa mau. Wong tuwa. Wong tuwa ambune wis remason. Ah wong tuwa mau. Anggure masak. Iya. Ngomong ngono tenan kok. Iki entuk ngetoprak. Entuk ngetoprak. Aja nganti menjelang maghrib ngajeni wong Islam. Betul Nggih. sekali. Iya toh? Betul. Bener apa ora? Betul. Sementing dongaku apik karo wong Warga Renggonang. Renggonang kene. Oh, ditinggal ketoprak. Cakrawidaya. Dongane pripun Pak? Selamat terang alangan popo terutama Bapak Lurah sak perangkat Amin. alat salat dibayar tunai. Oh, Amin. kok bar tunai bareng sampe Sah. rabi mobil jenenge Pak Lurah Aku nek iki. ngomongi keliru terus kok. Baleni. Terutama Bapak Lurah sak perangkate. Nah, Bapak sak pamonge, Nggih. Bapak RT, RW, Bapak panitia. Pak RT, Pak RW ana artine. artinya apa Pak? Rukun tangga, rukun warga. Dadi tanggane kon rukun, Wargane wargane ya kon rukun. Sampeyan yo pinter ya jebule ya. Nekano ketoprak Cakrawidaya. ditinggal Heeh. ora nemu musibah apa-apa. Amin. Contone Contoh pripun Pak? Aceh. Aceh contone Aceh. pripun? Brokoe desane nyelamati tau nanggap ketoprak. Ora Boten tahu. nate. Mulange banyu mumbul neraki omah, neraki wong. Lah iya tsunami. Nah, porong Porong. tahu nanggap ketoprak. Ora. Brokoe desane Ora. gak tahu nanggape palapa munata. Ya. Mulange lumpur mumbul omah ambles kabeh ngono kok. Lupur lapindo. Nah, contone wis ana Gunung Merapi. Gunung Merapi. Sapa sing jejeg?
Sopo, Pak? Lho, Mbah Marijan nganti gak ono. Gak ono. Gak tau nanggap brokoe desane nyelameti gak tau nanggap toprak. Aku gak tau main kono. Padha wae. Padha aku ya, Pak ya. Gak tau selamatan nanggap ketoprak makane ono musibah Pak ya. Kono nanggap jaipong. Ayo berarti gak Mulange terus nanggap reog. Heeh. Brokoe desane mulange ono musibah jek gunung ambrol. Kene iki lho. Nah, kerenggonang Ben mriki. taun nanggap ketoprak. Heeh. Sumben panjer iki neh, Bu, ya. Murah Amin. ketoprake. Murahe piro sampean kok muni murah iki lho? 2,5 juta ketoprak. Glegere kaya ngene terima 2,5 juta. Kena dindum. Lho kena 2,5 juta minangka panjere. Panjere. Ngono, omong rong bar kok so. Nek Pak masalah panjer 100 200 ora masalah. Sing penting ditanggap. Heeh. Ngono. Pokoke iki anggere selamat kabeh ra malangan apa-apa ya ditanggap meneh ngono. Nah, penting donga Yuk. apik nggih. Pripun? Nyanyi. Nyanyi. Jaluk gendeng apa? Gendeng apa, Bu? Gendeng campur-sari apa Jawa? Nah, Soale ngene, aku ki wong Jawa tus, Pak aku Jawa mbokku gibas. Oh, wedhus tapi piye kowe kok? Wedhus apa piye sampean iki? Ya aku lak cempe iki. Iya ya. Lho kok wedhus Jawa mbek gibas sampean kleru to? Iya. Heeh. Di cangkem ora oleh padon karep piye? Lah kene ning omah kok padon terus. Lho wong wedok iki lumrah, Pak. Wong wedok iki lumrah. Oh iso nek Arep bojone iki lumrah ngono kuwi. Iku gendeng apa, Bu? iku lho buak ning sawahan kono. Sopo? Iki lho buak ning sawahan. Lho iki sing mari laris yo iki ya, Pripun Pak gendengen apa niki, Pak? Gendengen apa niki? Jalo anu, apa iku jenenge soto kemiri. Apa kok soto kemiri? Oh lho ya. Sampeyan ki enek to, soto kemiri. Soto kemiri. Soto kemiri. Tau jajan soto apa ora? Urung tau. Iya.
jangan kok oleh tenang karo putum kok ngono. Jan gayang tenan nggih Pak. Damar mancung cinubet, nyamai dhewe krumangsane ya dadi abdi ya to. Ngomongane wis tekan kene lha iki. Teko lho Pak. Enten apa? Lek jeblong lan sampean lek Mas. Nggih. Wong sak katrine tak jaluk. Ayo nderekke aku ana ing Mojopahit dhewe gawe. Saiki monggo. Oke, Jare.